nganggur tak golek cewek bah rondo bah perawan najan rondo guru pegatan nek wis cepak kate pegatan curhat yo mari ngono ditinggal seneng pean salah ya gak gendo cahayu aja nemu seliramu kedo waroso godro leganono aku ngame trisno dua kayu kloko muda leganono pun pisah ranjang nanging durung pegatan kurang ajar dek bojo mokowi bojo kurang tanggung jawab duwe bojo ora tau diblancan male aku golek dhewe najan sira dek rada gantungan aku sago badane kowe kegatan iki tresno mas saka kulino saya suwe ning piye kok saya tresno masa